Gua lah motornya. Gua piye? Gua balik nang kowe. Loh, arep iki piye to, Ton? Wis aku bisa. Ya Allah. Aku kuat malah mutel iki aku suwi-suwi. Saiki kowe sing entar sing ngono. Lo niki lho lupaku. Lah jenenge wong berusaha ki ya, Ton. Sing sabar lho, dadi wong poso-poso kok. Lo niki lho ya Allah. Kok Ayo, ayo, maju malah kok rem. ayo. Goblok malah masih Yo rem. ngerti yo. Ayo, ayo. Ya Allah. Bila rata rem yang motor toh. Ayo. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Masuk dulu. Tuh. Wis, gue kan ini wae lah. Ini baik motor itu jangan. Lah hilang kok sapa sing Nah, ini satu. iki. Asane. Ayo direm. Yo kita rem iki lho. Sik. Saiki angkat ban ngarep, geser ini. Ban ngarep dijunjung geser ini. Yo yo. Yo, terus. Nih, geser ini. Nanti narik ban ngarep. Terus. Ayo. Sing kok mburi. Waduh, kok ngarep Ton tahan kuat sembah lho. Ayo. Kok ngarep narik bani. Ya Malah. Ampun. Yo, ayo, ayo. narik bani dincer ning kae lho. Yo. Terus. Yo yo. Terus. Aduh.